Kira-kira ada siapakah? Dan datangnya munculnya dari manakah? Iya. Peteng rasaning ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe lapo katresnan Nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan dunyo ora bisa nampa bakal tak jogo yen durung bisa mringkang kuwasa Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas mustika ning ati tungaku siji tresno iki abadi semuanya aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula ampun kula laput tresno datan kendhat saking jaba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Selamat malam Dika Sabrina. Mas Tejo sehat. Masya Allah cantiknya sehat sayang. Sehat dong. Selamat dan tamu-tamu semuanya. Selamat malam Bapak Ibu. Yang tahu lagunya boleh joget bareng di sini. Jangan Ayo. menyala ya. Jauh-jauh dari Tulungagung, Jawa Timur. Iya. Iki loh. Ayo. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas mustika ning ati tungaku siji tresno iki